Monyetnya dikasih. Ajak gulek jajan. Ya milih jajan dia itu. Lah ya. Jaluk donat itu. Milih donat, jaluk donat. Eh Maher. Kita kasih cilik. Kita cilik. Yang gede. Jaluk donat. Donate ana donate cuwilno donate cuwilno oh cuwilno donate ah ayo ngono ben mam dhewe ceplok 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 no ceplok ceplok no wis ben ngono ya ben iso ayo ke ana lho kuwi wis ngisor ngisor ya ngisor wae no nah kleng lho ya wes mam dhewe. Mam dhewe ya. Aja ngerebut emas. Masyaallah. Temal-temal. Neng ndi kowe? Iki jupukno sing cuwilane meng wehno. Kowe manjatnya, kowe mau manjat segino. Kan manjat pohon ya, manjat pohon, bikin pohon, pohon, bikin pohon. Jalan pohon kan ada. Nah, jajanan nanti cuwilane meng. Wes. Kene, cuwilane mendi? Donate. Kok nang ndi sikone dhuwur kuwi lho, Le? Donate entek. Donate entek. Apa her? Mahar. Semuanya her.